Halo guys, ketemu meneh guys ya. Iki dalam rangka guys, penarikan pusaka guys. Iki kit mau kami kit walah rong dino guys. Baru ketemu iki guys. Baru ketemu guys. Iki guys ya. Sik iki guys. Narik iki, dukune iki guys. Sing jariku cah sakti kae iki guys. Iki narik iki guys. Ah, iki. Ayo guys, delok guys. Iki jan luar biasa iki guys. Lha iki pusakane wong iki wis mbrah-mbrah, guys. Nah iki wong iki. Ayo guys, lha iki lho. Lah iki lho, guys. Iki. Iki. Sajane pepek, guys. Iki enek kembang goyang kaya ngene. Iya, guys, iki lho, guys. Nah. Lha iki. Gur arep golek kaya ngene dino kaya ngene, guys. Jajal Mbah iki, Mbah. Jambal cekelen Mbah sing sepasang iki, Mbah. Pusakane iki, Mbah. Wah, delok guys. Iki ora bain-bain, guys. Dan iki abot guys, iki abot iki. Sepasang soalnya guys. Nah iki guys. Nah iki guys. Nah, jajal Mbah iki Mbah. Sing iki iso ora Mbah? Iki kuat ora Mbah sing iki Mbah? Wah, dongane guys. Dongane kuwi pirang lari wis. Poh larian guys, dongane iki guys. Nah. Peh, lha iki guys. Ampung gleyor tenan iki guys wong iki guys. Lah aku ngwasil girapen. Iki guys, poh, ampuh iki guys. Aku rawani demek iki guys. Demek loro iki rawani, sepasang soal iki guys. Sepasang merpati, mbok sejoli aku ora ngerti aku guys. Cuma ini memang ampuh iki guys. Lah mbah iki lho sampai rawani. Iki lho guys, yo guys, delok iki. Lha iki lho. Iki gendruwo apa wong. Lah wong pinter kae. Wong pinter iki guys. Enggak main-main iki. Tapi urung iso dicekel guys. Engko tak kabari nih guys ya. Engko tak kabari. Engko lek wis kenek, engko tak kabari. Wis ape anu apa ya arepe nuku ya ora apa-apa ning omah. Ning omah wis pokoke. Wis ngono guys ya. Engko tak kabari nih.